Gareng curi sebagong bakal buntung dua lak ceblok bitar tak jejer andir. Bapak wakil jasteng sing duwe kebon jeruk. Bapak wakil jasteng sing duwe kebon jeruk. Pengasih pamong budaya nama wis dono ikdi mamaku haji daya tanyak sini bapak dewan mas roni bapak darmo aja nanti mama jas kang dua POTU kang adung kalen sari sarang kang carmini ketikin kenyong lekar ngayar bapak wakil jasta kacelan jare wangsalan kruyu-kruyu mumpung adem yen panas ake belanja asik bapak tua arek ngupai belanja tambahan 5000 bae bapak tua bapak dewan mas Roni kami ingatkan wangsalan kudu goblok bisa ngupai belanja menang wong ningguri kewong ke hehehe haro menang setitik bapak arep dongeng awas aja dongeng Baridin awas sing jadi Baridinnya ke Wislangka maestro Tarling Haji Abdul Ajib Wislangka awas mamaku haji daya banyak sini didik anak putu sira aja maning karo dulur karo tangga batur singakur nduwen anak tenggang rasa urip bermasyarakat sili asa sili asi sili asu dongeng bapak kanggo mituturi sira-siraan sarang ibu kurang dukang lisan duk pangadung si kalen sarang bapak duwe anak lima duwe putu loro duwe ipek siji anak lima Bagong Duala Bitarota Jeblok Jungkring putune loro gareng karo bakal buntu ipene siji curis wolu sangat bapak bawa kilcasta sing duwe kebon sing curis ku ipe artine mancur lan aris mancur yang banyak sakat tembunge jare wong tua bengen kanda menusa asal sing barang papat ajin yang banyak ajin yang angin ajin yang geni ajin yang bumi asal sing bumi balik ning bumi ana lafat inna lillahi wa inna ilaihi rojiun ngedong kalian sari ketik aja kores sudah kores harapan mati kores perlambang pun maka inalilahi ku mati gue juga gambar rongok nadihin
ngarep para bisun mati ninggali warisan apa? Tabus lentem belos. Wulu sanga bapak konon ceritane. Anane wayang dijejer ning kelir anggitaneng para wali. Lagi Kanjeng Sunan Kalijaga dadi dalang nyebaraken ajaran Islam iku lewate tanggapan wayang. Mulane artine wayang wajib kita sembahyang. Tanpa Kanjeng Sunan Kali dadi dalang kaya-kaya mene-mene embuana dalang wayang beli. Wali aku sanga siji Sunan Gunung Jati, Sunan Kalijaga, Sunan Muria, Sunan Kudus, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Gresik, Sunan Giri, sanga Sunan Ampel. Ning anggota badane menusa kedodokan lawang sing sanga. Andi bukti deh, ayo. Lah ngancil liat dong. Bahkan bisa ngomongnya kudu bisa bukti ya kene dong. Ndi menusa kedodokan lawang sanga. Ndi ayo. Mata ira loro. Bolongan jungur loro. Jumlahe papat. Kuping loro. Jumlahe enem. Cangkem siji. Jumlahe pitu. Kurang loro ayo. Gerayang anak ni ngesor depan karo belakang. Alah iya iya nah sanga lah sudah mengantuk ya gong baka wong tua ndongeng ngutung laka salai sebab artinya wong tua bengen kadang-kadang mengkonon wong pekir baka wong tua bengen pikirannya ku pepek dari zaman segin bisa kanggo nimba ilmu ning wong tua. Salah kan dah masih ngana-ngana boleh sing bukti bela. Hari jari kuliah mempriwek lamun umak karang didol pak. Tangguh tuku wedus pak. Alos ternak wedus. Raya gungan didol ku larang pak. Karena turunnya ini ngendip lak. Kakak umai didol gawe kandangnya loro. Kandang wedus siji, kandangnya sirak-sirakan siji. Mangane blok ya pengedus we wedus mangan suket sudah mangan suket go kanggo contoh anake wong loro putune wong papat buyute wong wolu pikiran ku tujuan dewek-dewekan ampura ini Kanjeng Rama kehi cakin bakal ngomong nih anak inti sari ya ayah di gula mapak ngomong sing bumbu ku ala becik menang gula mapak pak anak kerasa-kerasanya beli pak priwe biasanya ning tumpal ku sing jagung ku siapa pak kok nungguri lebih tarotang ki sebelahnya ceblot ki mapak ceblot ceblok ngomong ceblok ya ceblot cungkring beli katon-katon junakun pak sing dimaksud cungkring duwe gagasan apa duwe tujuan apa tulung aja nyingkur karo wong tua enaknya cungkringnya diundang menek pak toli ditakoni nih bapak mong syaratnya bapak kudung ragmi 61 7 52 7 43 Tong awas 61 karo 52 aja tong alas tong. Sira meneng nomor bayar yang. Ana kabar aja meleset banding. Enang judiku haram ngeneh. Dilarang karo negara, diharamaken kanggo agama. Sirane si bengi nari ngantongi kricik kana. Hehe, bodoh. Undangan jungkringnya kokon mene awas ke sampean kudu setuju beli setuju ke tegadil ya pak
Ah ya soal yang arep dipresentasi siji. Iya, iya, maka widadari kunang bening-bening raine. Barangan. Iya kayak artis sereang. Ya kah? Kerang raman kerungruman lagu e senggol sing Mama Uwina. Mama Kirana, Bapak RT Mudi boten kantun. Lah disambung saking Mama Haji Aas perahu layar laras pelok. Nah mengki klasike sing Mama Kubu Haji Dayat kangge Mama Ulis Dono Cirebon pegot klasike. Yo perahu layar nyambung kerang raman kerugurupan dos. Yeah.
kae nang kapandhang Arjuna lambang wayahe Pojok dan mama tak daya Ngondaman rasa kesia dan mama jas Ngondok dogor rasa apa-apa kecas Ngondaman pengen ketukun batin nangis Dok rasa ketukun danan pangling yen duwe tujuan duwe gagasan aja nyingkur karo wong tua srok madura gamelane marani gunung jati dingin bisa dipungkir besok mari emang yen wonten kranane sasi rahnane sasi sengenge kembar lali malintang liat kumlare asiti sadunya kranane ngeri mung sampeyan lawan musun benjeng pelayan sampun kucing zaman ngerepeng-ngerepeng sedom bolongan ini ya Gus duru Sukmanira wis ngelayu Mmm.
durung mati mati sukma nirawis nelayan katung lun ketinggal sing ketepian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sejroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat sempla ngerawel ngropa mencelat ninggangi tunggal Gusti Bapak Uu disambat kulane ampun mamaku Haji Dayat terus Mama Ulis Dono terus sereng ibu kurang duwe kedik mama oleh serang du mama ini bos depan mama haji asik kedik sing duwe PLT sing hormati mama haji aas mama haji aas mama haji aas minangkane sing duwe PLT kang bayari Mama Haji Aas, Mama Haji Aas. Mama Haji Aas, Mama Haji Aas. Minangkane sing duwe PLT kang ngurmati. Jalan. Mama Haji Aas. Minangkane sing duwe PLT ngaturaken matur kesuwun. Kantun kang hormati Bapak Wakil Casta minangkane sing duwe kebon jeruk. Bapak Wakil Casta sing duwe kebon jeruk dhewe. Minangkane kang hormati Bapak Wakil Casta. Bapak Dewan Mas Rene Bapak Darmon sarang kadung kalian seri ekipi Bapak Wakil Casta minangkane sing duwe kebon jeruk ngaturaken matur kesuwun Pak Wakil Casta kantun kadung kalian seri sing hormati kadung kalian seri Kang Adung Kalensari minangkane kang hormati Kang Adung Mama Haja sing duwe PLT kang ditembani Mama ku Haji Dayat Mama Les Dono Ekding Bapak Wakil Casta Kang Asep Pamongku Dayat Kang Adung kalian sari gede sing hormati dilalipur kurakani Kang Adung sing hormati Kang Adung sing bayar aduh Kang Adung kalian sari maka
Bapak wakil casta Ninang kene sing duwe kepon jeruk dewek kang ditembangi Mamaku Haji Dayat Mamaku Haji Dayat Ninang kene sing bayari Mamaku Haji Dayat Mama wis tunek ding sareng ibu kurang duwe ketika wis randul Mama Haji As Kadung kane nesari kasih Senajan raga panggang tapi batin bebarengan Bapak wakil jaste Bapak Dewan Mas Roni Bapak Darmo Mimi Suti Bos Tajiken Ibu kurang duwe keding sareng mamaku Haji Dayat sing hormati mamaku Haji Dayat Bapak Dewan Mas Roni Bapak Darmon Kasih pamangku daya Kasih cermin pengadu Mama Jenis Ibu kurang du Mama Islang du Mama ku Haji Daya Singur mati Mama ku Haji Daya Dimana ku Bikin Bokap kula ngomong landu ngerasa kesinggung cendek gawe sesek maklum kula wong SDM rendah Jabura apa kudu kering SDM ku kering goblok sumber daya manusia goblok kadang-kadang gula kupa nyandang wirang kemul isin pak baka wis ndeleng batu kayak ayam anak-anak bibite ngalor golong ngalor golong idul jare wong ngerti melarat iku dudu noda dudu dosa mung mbosenaken pak nyetrum iwa kesetrum dhewe kula ngalami pak sampe ketubuhan kula pak linggange sing tak setrum kula dumung pak kula kusugi wa beli pengen panggawa-gawa setrum pak kambang kampuling rawa-rawa kula pak iki masalah pencalonan pak iya bapak kang rungu adi guru turun dari kolipah calon KBE loro telu pak loro anak susulan telu pak Dipati karena karo Dewan Ningrum malah Gusti Pendawa kin dukung calon ngawang gak telo. Siapa si Jine? Li si Jine. Gering. Nah, oh nek anak kemajuan gering. Kudu kudu ningkat. Bling ragem cungkring tekroyok. Eh, reng.
keranda durung tutup ya, Ren. Melongong mata munang nang sakecap dipisah nguce bapak wakil sasta kang duwe keponcer ibu kewarang do kang wisrang do memang jasik di dilalipur diklipur padewan mas Roni mama ku aja gaya singur mati cungkring melu nyalon nggih pak duwe modal singin kok dingin aja gara-gara putus omongnya pak cungkring gak aneh pak sing dorong cungkring sing modali cungkring sing biaya ini majikan Kresna segala-gala ditanggung ning Gusti Kresna malah Bagong wis siap mendukung sedulur kabeh arep pegawe seneng pak ndeleng bapak melas usia wis lanjut pak malah sombong ning batin lamun menang kepilih cungkring dadi raja ning dewa sedulur tak bagihi widadari sijian nah cungkring widadari sing raga lemu cungkring langkah buntung widadari lemu kaya Bagong merong bini ngenele sinden ya gua ojo bali memangan nih kaya pikir Bagong kaya ngewara nih ngemboke cungkri aja belajaran dengak cungkri ndeleng langit maatuh beluka ndeleng bumi sing parak cungkri Gusti Kresna ki ngolok sirah ki cungkri Ari Betara Surya ndukung Dipati karena pantes karena nyalon sebab anak dewa dewa ningrum nyalon anak adi guru sirah kader anaknya wong gembel arep ngadir kenapa cungkri beri wego lanjut kering lanjut coba sing dukungnya ki lanjut pak yang kader modal ane sing modali pak sing penting bapak ngijinaken lan restui pak menolong matamu nang nasa kecap bibisnya ngucap bapak wakil jasta mama wis dono ke dikajen mama jelas ajalan cungkring aja ngeraupi najis di wong tua nang singawang gak calon tegak singiring korawa karo pendawa seragam kabeh sing tunjung malang calon teka diwaningrum singiring wadya balak seragam kabeh jebol sira singiring golongan buntung-buntungan golongan gareng-garengan aduh nang aja ngisini silahkan wong tua nang lamun bapak ndukung sira jelas kona kles karo Gusti Pendawa gula blar musuhan beli-beli pak lagi apa musuh-musuhan nurut beli ni wong tua beh gula wisana si modali tunggu nurut beli ni wong tua beh nurut ini karena cengkalawang mana kabugi ya gong lanjut kering ya lanjut bahaya gong cengkalawang gong <tuh-tuh>
dasar cirina di gawa matnya datang di gawa mingkin. Bapak Dewan Mas Roni ngadu ngekedik mamajas sampun labu. Kata dapat cengkalawang ngaku apa dolken pak atos ya atos kok pepandungakan waduh ya panggung waduh ya pak mulanya gagalaken nang ajang wirang-wirangaken pak ajang belenaki majikan kresna pak si ngetok na biaya si ngetok na modal ngelawas bong duas ya beri ya kerasane sedeng lala sedeng semennya gede ini sedang pak durung suwe bapak dongeng mituturi anak sare ateng anak hakikat titipan yang pangeran anak dari sempalan yang awak anak dari acin yang katresnan ijinana baik pak kader kang cungring nyalon ki ora adol sawah ora adol karang nyong beli duwe sawah beli duwe karang kesempatan ana sing modali bapak ngomong izin izin siapa serok beli beli izin beli wirang pak pamong jagung kewe duga mama jas mama wis bolo jalok di kalamu aja maning ning menange nah jening kalae beli izin pantes sejungring kalah beli kepilih sing dilawan jadi pati karena anak dewa Betara Surya dewa ningrum anak mamang Betara Guru bapak namanya masih bagus apa maning cungring sing menang aduh namanya bapak sebumi selangit selaut pak Semar bisa didik anak kader derajatnya cungkring panah kawan kepilih dari raja yang dapat siapa sing oli celuk bagus dodok sudah dodok pak terima kasih pak terima kasih sudah maluru penyakit betul ya. Setan gini wong tua kabeh gapak ngarepaken anak ningkat uripe ku pak muni isin muni wirang isin ing sapa wirang ing sapa sing penting cungkring kelaksanan iya gong serok nyembah kering aja dipadani wong tua kone sing nom beli dari nom sing tua beli dari tua permisi beh nyuwun kejurung kelawan puja kang senyata puji kang sejati yuk gong yuk setan yuk dua meluning Semar apa meluning Jonggring yen meluning Semar ke yang orang dah secilik kayak semangka sigar sudah melu ning cungkring mangkat melu ning cungkring oke bos melu soten mau di kampak kumbar bakal akan musuh yang menang dewek kok ngambak bocah cilik kah dul bakal nangis kah dijejeli dot kah menang bapak tua bokat ngamuk pengen dot ya ibi setan anak tergantung didikannya wong tua anak iki ibarat kertas putih wong tua sing dari tinta kertas putih apa tinta sing kang nulis tintane abang tulisane abang tintane ireng tulisane ireng permisi ya pak Abdul Wala dukung kang jungkring priwen ke sedulur bapak meneng ning kene muga-muga bapak kenang penyakit muntaber lah kasih enak uang tua apa kaya ini
anak duit tujuan beli bela di permisi bapak tua. Maaf ya pak, nyong beriwin is los mangkat mana mangkat mangkat los mana mangkat. Rupanya wis diserah geni disetujui. Bubar kabidah kedewekan isu. Ya, hitung-hitung nyoba sira-sira antekangan di keberaniannya nang. Kok bapak arep nyamar tak selidiki kedewatan. Adi guru iki ikhlas apa beli lamun ia turun dari kolibah. Sing pemuda karang taruna karya bakti sing cigugur senggol kanggo anak-anak oi barang antik sing direngaken mama kuwu lan mimi kuwu percuma lah. Hadi guru takang nyamar hadi guru. Kewala min daruba medal sang yang mungedek sang yang ismaya yasan ngumbara nuruti tumindak yang suku kedepening netra anjelajah amilangkori
ngancik ning kedewatan Suralaya Manikloka sengaja pada nyelidiki Betara Guru. Bapak wakil sasta sing duwe keponjer Mama Haji Aas tandang yang ismaya sumber matak Haji Alimun kasihat Haji Alimun menang deleng ora menang di deleng menang deleng ismaya katun tamu agung kumpuling kedewatan ora menang di deleng aja mending tamu agung Betara Guru beli mahami beli ngeperuhi Semaron cepus anak nyamar ning kedewatan wau. Malah seni malah naju. Malah seni malah naju juragan. Buke gusti. Sini cari ngapiku jalan nolapan melar manfaat napanjang ngerang ngasian panjang nak jamu ngerang ngasian sandiwara sandiwala 2 miliar aja pelo-peloan kone pelo beneran kayak kakangnya kedek beruk kepatu pelo-peloan sampai tukang gede batur dulur ngincangi kabeh. Ngedong kelesai matur kesun sokat kegugu zaman gini panjak kayak barang ning pasar pake sini tuku simpel ngerti apa-apa ke dituku utang mani. Ah ya wis jamane bokat. Jamane kudu adol piadolan, tuku pinukuan jaman sekian bokat. Bapak wakil sasta sing dhewe kepon jeruk dhewe. Mama Haji Akas ajeng.
Sika. Gemerang dengan suaranya, sangat nyanyat nyawanya. Terasing ke tepian. Iya. Aku pendukungnya Dewa Ningrum sing tunjung malah pepatih Gusti Ratu Permodi. Patih kalepitoksan
dia bala ngadang awakmu jungkring arep mengkedewatan teng dunia arep mengsur laya wis emane manjung de ngolong matamu nanang bagen jungkring nyalon namane sudah wis digunting langka gambare sudah wis disoeki kabeh langka malah koalisi di Pati Karna karo Dewa Ningrum calon ngawangga calon tunjung wala yang di Pati Karna kepilih tentu di Pati Karna rajane Dewa Ningrum wakile sebaliknya Dewa Ningrum kepilih Dewa Ningrum qualify di Pati Karna wakile nama nira wis langka juga. Malingane ilat langka balunge ngomong enak boy. Main gunting-gunting apane? Kabar wis nyebar yen pencalonan rajaning dewa kitelu. Sing Awangga, sing Tunjung Malang, sing Karang Tumaritis. Keputusan yang kok bakal ngadep ning Mamang Betara Guru. Sira kuasa apa? Pasik pasti kecetik, wong benar pasti kecetik. Kun maning sira buta wong sejendulalen. Lagi bapak derek nyegah lanjut tujuannya cungkring. Terlibat saling dukung mas saling nguati calon nang. Sira wong Tunjung Malang, tentu dukungnya ya Dewa Ningrum. Reang wong Tumaritis temen dukungnya ya cungkrik ya kun makari ngadu milik bahan kok Bapak Dewan Masoni kang adungi kentini sebab perintah Gusti Ratu Permoni ki mengurut gelar yang beli kenaning di Pati Karna untuk kenaning Dewa Ningrum bakal pengen nyaksini sukiki matune serengenge balik ayo balik yang cara paksa kalah pideksa sing Tunjung Malang selat dia bala nyegah awakku kutir beli bisa dipungkir siriman sibat Gong tenang, seri bakalem. Biasa bakal seri lelungan gue bakal nisan diwara kan digodok. Ono macan-macanan, ono kedek molak malik, teli tengkorak numpak sepede. Seri banyak kalem lah, teli metu banci. Kula ku jekang, mengene ku jebule nurut ning emak. Nok, jebung ibunge aja dong layap. Alhamdulillah jadi perkosa wong berkodok. Enggal sandiwara ku ngono ngono kabeh. Lamun krungu ning wong berkodok e ku priwe ya, Kring? Ya mungkin sing lagi payu mengono ningan gong. Tak cegah sira balik beli bisa. Tekad ding pati lali karo jiwa. Aja gampang nyegah dulu di sungcung kering gesing dari kadang Raden Damar Wulan wah Damar Cempor sudah
yen mengkonon pangestri wadya balet tendawa manggali yuda kabe hengge. Perintai Gusti Ratu Nyai Gede Prabodi anak putune Semar dicegah Bagong Cungkring lan liyan-liyan dia tepi yo. Oh, ha, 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 ha. Calon aja melu perang, mundur. Aduh, kenang tanggung jawab, Pak Bagong. Awas, widadari, ya, uskelingan. Ayo dor, maju dor, siap. Lamun dadi sinden regane ki larang. Iki ilmune. Sinden-sinden ra ngira. Anjelok ngundak ning wong dawuh ngene. Enggal dalang-galang sing duwe budak ngimulan enggak. Mu anak isun nggo duwe budak ngimulan meneh. Lah, kuwi mandalang kene ning barangan. Singkang adung kalian sari perapatan celeng prane. Ayo ah ning perapatan anak celeng terus yo. Kesabu I'm not afraid.
rombongan wayang purwa kulangan kotanya. Gambaran perang ngelak sosok ngelingi nung ana botol. Sek botol mading. Dudu isun sing kaya botol, botole sing kaya isun. Saha namina? Curis. Bojone blesok anane Muhammad Sofyan. Curis sekar pandan. Ana tambahan. Muhammad Sofyan sabda budaya. Bucak budak temen ya. Pengen ngalami atur-atur cas beli kerungu jek ini kupingnya keje beli kerungu ya kewalan ununang meniutang meniutang langasih bisauri yang ngopo kayaknya bisauri adem ayem kombinasi naik tukang beca sebab beca ini sepur yuk siap ya. Nah kanan kiri pondo ayo raya atong cikukur kitu pada bersama anak buta ketak alas pancasila dasar calon pendampingnya aku
lagi di kepung ning pala buta. Hei pala buta, aja gampang nyegah calon tu mari diski pembela deh Arya Penigas. Nama Ekbang Nurdin sampun lamun. Selajang cungkring dianggap derajat rendah, aja gampang nyepelekaken wong sedian sebutan deh. Aja nyalakaken batur sedurunge bisa gawe bener kalau awak dhewek. Aja mblesakaken wong sejen sedurunge bisa gawe bagus ning badan dhewek. Arya Penigas kang bakal tandha. Sabarin masa patonya kabe waduh. Oh, Mama Ekbang Nurdin. Wah. Mama ku Haji Daya tengah segaya bapala kaca segaya kemun sepono. Wah. Sedang nyaman samin kaya besok lagi masuk lagi sindir tadi menggobong nasi besok mikir mas sore-sore mikir sindir pikir Mama Ekbang Nurdin orang rumah. Bener lu ah. Dientok-entok sikil wis beli kerasa. Tapi ya kewajiban jare wang selama kembang kebu mangkat ribu beli mangkat ya butuh. Maaf kakak nyerepinnya. Ya Allah Pak. Kiri wanci pacat macet asal aja tapi nyaman Mama Ekbang Nurdin Mama kau Haji Daya lipur pikir bintang lima kanan kiri mapurungga kayu rakyat pada bersama dasar negara. Aduh Raden, matur kesuwun Raden. Kula dibelani, kula dibantu. Aku duduk turun Raden. Asmahu Arya Penigas. Menelaken kula Arya Kamandanu. Menwarya woi. Sampean ku sengaja tembela kula ketek menek. Teka soten tak SMS ini wong. Alah wis getung. Duwe HP beli uru anyar ya tung. Aku pendampinge, aku pendukunge, aku pembela ni cungring melas la kasimbela, la kasimbayone. Aduh nggih. Aja maning wong sejen. Bapak dhewe keblimbelani. Kin ki kantonge kosong ini. Wah. Ladak sudah tangan ya. Kayak ini melamis ki yang lumaken tangannya. Biasa bakal atas joget kanggo sarapan warai ya. Rajanya perlu dihadapi. Minggir aku kang hadapi. Hei, wat dia balak.
yang nyegah calon tumaritis arahnya penikas sangat lebih. Wah. Calon tumaritis.